dikersake luwih dhisik Gatik Glinding dengan pengibot pengender menika Pak Jambari. Monggo Bu. Sik mati. Cek. Dicek sik dadi sakurunge muni dionokne sik. Lek dicek-cek muni berarti ya ampuh lek ora muni ya kudu dijamoni. Ayo. Lho mik Pak Dalang nyuwun sewu. Mik kok anggo dijamoni niku mik model napa to Pak Dalang? Lho, jero mik iki lek kondensore ngangge apa kuwi ngangge baterai. Lah baterene kudu dicek luwih dhisik. Ngaten. Ngono kudu ngono kuwi. Sapa ngerti njaluk ganti ngono kuwi. Lah tak kira lek mikmu. Ya ampun, aku nutup-nutupi lho Mas aku malah dheke malah digasak-gasakne. Alah Bu ora. Ah iya to, nggih. Ya Bu, coba Bu. Kinu pita kangku Gladek glinding ngaliling ngolang ngaling-ngaliling liling tumaliling bapak calurutan geniraku pati sambung Mbak Lia Sundari. Nah, kaya apa iki? Maskote yen bab klasik-klasik ya Mbak Lia iki. Heeh. Diman-eman, ayo diwet-wet. Ayo, Awake aja lemu-lemu Mbak Lia. Lek kelemon iso-isoke penyakit ki ya do teka. Mergo lek lemu identik karo kolesterol, karo lemak, karo gaji ngono kuwi. Ayo kuwi lemu ki tandon swara kok lek kuwi lek. Mbak. Manuk empret prit prit pating ceruwit prit salurutan pati pangan biu padang biu padang biu padang biu ambil aning pesawat nuju perirayan nuju
Nggih, matur nuwun Mbak Lia. Lanjute Mbak Dian Munasiroh. Mumpung ramane iki tetep setia monitor Kuntadi Channel. Dengan ungkapan kalimat sugeng enjing Pak Dalang, tasih monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Tuku borgol neng Kutha Pati, mugi-mugi warga Grogol tansah pinaringan berkah saking Gusti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Marsono, parikane luar biasa. Tuku borgol dinane Jemuah. Terus muga-muga kabeh wong Grogol dipun paringi berkah lan barokah. Tuku borgol karo cengkeh. Terus muga-muga wong Grogol kabeh rezekine akeh. Tuku borgol didokok sanding sumur. Terus muga-muga kabeh wong Grogol sehat dan panjang umur. Ayo bacana ya. Manuk bedet diet pateng cruwet wet reram betan prabet turut ngepang grampal sepirang-pirang wulu hijau abang Ingkang nembe ambal warsa. Ya Mbak Bir, kaya apa? Ketoke konsep ke depan sakwise umur 24 tahun ki arep ngopo ketoke? Tasih pengen meniti karir dan pendidikan, Pak. Enek ora target kira-kira umur piro arep menikah ngono? Kula umur pinten nggih, Pak? Luna Maya niku 41 tahun nembe menikah lho, Pak. Lah jenengmu arep piro? 23. Nggih boten, nggih 25, 26, 27 lah, Pak. Oh, 26 saiki Pak. Berarti 2 tahun kas menikah pisan. Insyaallah. Iya. Kira-kira kriteriane priya sing piye sing kok senengi? Yang sing sugih, Pak, siji, Pak. Hah? Sugih. Sugih, dewasa, tanggung jawab wis niku, Pak. Pokoknya nomor siji kula sugih, Pak. Iya. Dadi pamane umur piro ora masalah ya, Pir? Ndak masalah, Pak. Malah sing dewasa-dewasa niku malah kula luwih seneng, Pak. Iya. Duwe campur. Iya, apik. Iki jompong iki duwe campur sari saiki pisan. Ora sugih kok, Pak. Minimal iki. Urung. Sapa ngerti lek awakmu kerja sama merangkak bareng, berjuang bareng akhirnya dadi lancar sapa ngerti. Mau Pak, aku milih sing wis duwe Alphard kok, Pak. Oh, Alphard. Abot lek Alphard iki ora. Terias ku tak jalane Alphard kena apa ora ya, Tru? Wis ora apa-apa, muga-muga entuk jodoh sing cocok karo karepmu, sing bisa membawa tentrem lahir batin, selamat dunya tekan akhirat. Amin. Ya, Bir. Manuk blaka ganmu ngledek delak-delak minta kadak tutuk mepet tenggo anjing geraneng baleka amalire amalera ngulati sandang pangan Matur sembah nuwun dumateng Pak Jam